Mas, badhe nderek tangklet. Piye. Omahe iki furnitur kan ndi, Mas? Ready iki lho, pas ngarepe iki. Oh, iki omahe. Oh, siap. Oh, tahe dodolan tenan tibake. Oke, bener. Mas. Iki lho. Laras daleme iki furnitur sing dodolan lemari sing murah kuwi. Ya bener ya niki panggone. Lah, pas nek nek kene ado-ado kingke udan-udan, aku arep tuku paket omah sing komplit murah bahane kayu jati. Iki lho 4 juta tak wae 3. 4 juta kek telu kok tangane ngatong papat sing bener sing ndi? Oh, ngono ya. Lho, lemari niki tak kei siji. Ya to iki gunti finishing kok nek wis dikirim lagi finishing. Wis enek sloroke loro. Ya to sing keloro. Lho, Apa iki? Meja TV. Meja TV enggak ada pancen kene ya? Enggak ada pancen yo kene. Oh, kok sesuk karep metil aku. Tak nggih ada pancen yo. Iya kene. Terus sing nomor 3 ndi? Meja masak. Nah, ujung udah mati. Iki lak wis gak gelem alian kok ngarep kaca nek ngene iki lewane. Iki tak kei iki barang. Kuwi gratis kursine. Yo gratis sak kursine. Lah. Pengguna TV ini kene yo kena karo nunggu pancen. Iki kayune jati kabeh to? Jati asli iki kabeh nek jati balik nang nggon aku neh kok. Bu, yang gilar-gilar kene bae. Yo, Lah teluke pira? 4 juta. Teluke 4 juta kayune jati. Kayu jati. Lah apa ora tekor to Kang nek ngono kuwi? Tekor piye to yo ora to. Batik saithik sing penting berkah. Sing penting berkah barokah iki Lah ngene, lah ki aku saiki ora nggawa duit. Engko iso bayar ning omah apa ora? Bayar no, Mas. Ah. Terus nang aku ki COD Oh, ki. COD berarti ngetren ning Purwodadi kono kuwi ongkire piye? Kira gratis baru dadi Gratis ini dia mergo dulurku adadoh ki omahe padha anyar kabeh. Jawa Tengah, Jawa Timur wis tak kei gratis ongkir. Oh, Enak. lah ini Yogya. Jogja ya gratis ongkir. Lah Madura. Madura ya gratis ongkir. Gabak pe lah kok penak men. Penak to. Ya wis ngene, cara melinge iki piye utawa pesene? Yo ya diklik ning bio profil lho ngisore wis enek bawane garek ditul ngene wis. Meling paket 4 juta lek telu kuwi langsung kirim. Kirim. Ya bapak ya wis no.